Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu adik-adik. Ing dalu menika Bu Vicky badhe nglajengaken materi sesorah ingkang kala wingi sampun diandharake Bu Andri. Bu Andri kala wingi sampun ngandharake babagan pambuka ing sesorah. Ing dalu menika Bu Vicky badhe ngandharake babagan panutup ing sesorah. Tembung-tembung ingkang asring dipun ginakaken ing sesorah inggih menika setunggal ingkang saged kula aturaken, tegese yang bisa saya katakan. Kalih, mugi-mugi wonten munpangatipun, tegese semoga ada manfaatnya. 3. Cekap semanten atur kawula, tegese cukup sekian dari saya. Sekawan, mbok bilih wonten klenta-klentunipun atur kawula, tegese kalau ada kata-kata yang salah dari saya. Gangsal, kula nyuwun agunging samudra pangaksami, tegese saya minta maaf yang sebesar-besarnya. Inggih menika tulodo saking panutuping sesorah. Dados tulodonipun panutup sesorah inggih menika punika ingkang saged kula aturaken. Mugi-mugi wonten munpangatipun. Cekap semanten atur kawula, mbok bilih wonten klenta-klentunipun atur kawula, kula nyuwun agunging pangaksami. Sakniki bocah-bocah tugase damel panutup ing sesorah. Banjur mangke dikirim link ingkang sampun Ibu share wonten WA group. Cekap semanten, sugeng makarya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.